La'allaka bakhi'un nafsak. Muhammad, kowe aja terlalu iku menggebu-gebu oleh dakwah. Mergo untuk iman ora iku wis iku urusanku. Sing penting kowe dakwah standar kowe. Aja sampai bakhi'un nafsak, rusak awakmu dhewe. Tapi nak kanggo kiai pemula enggak baik niru saya. Saya itu terlalu rileks. Kiai pemula cek semangat ben duwe status mau. Nah, kula kan statusnya saman ta. Semangat ra semangat wis pun aman lah pokoknya. Jadi akhirnya Pangeran sakit mbek Kanjeng Nabi karena terlalu apa? Tapi itu justru nunjukno Rasulullah betapa sangat mencintai umatnya. Beliau tersiksa kalau orang tidak dapat hidayah. Sampai la'allaka bakhi'un nafsak, sampai kata mufassir eh muhlikun nafsak. Nabi hampir tarodda anil jibal. Sampai pernah berencana cuek lah. Terus sampai Allah dikandani, sudahlah, masalah hidayah itu saya. Laisa alaika hudahum walakinnallaha yahdi mayyasya. Sudahlah, kamu ngaji saja, kamu dakwah saja, tapi tetap laisa alaika hudahum, itu tidak wilayah Anda untuk memberi hidayah. Kados kula ngene wis ngaji-ngaji wae. Ada muni ngene, aku pengen ngaji ning Damaran terus sing tak ulang ngalim kabeh, demen setruk nek niat. Oh, mesti kecewa. Ayo, paling sing paham piro? Ayo ngaco. Ayo ngaco, tak tes. Tapi nak targete gak mahamno, sok ngaji, silaturahim, guyon bareng, bar mulai bar wis. Wah, mesti ra ngarah kecewa. Mau takoki wong, ngaji Gus Pak, ya ngaji. Piye keterangane? Wis pokoke apik. Baleni ra iso, iki lho rekamane. Ayo, kelakuanmu ngono ta, kira-kira. Jawab. Ayo jajal tanpa rekaman, baleni. Nak ra ngelantur. Lah, misalnya terus kiai ini diambisi ngaji muridnya paham. Kira-kira demen kecewa ta? Lah, bojo yang ngono tak wari. Ana wong kepengin bojone iku salihah, riman, ra bantah. Demen kecewa. Kowe iku sapa? Wong mbok cukupi wae jek bantah, mun ora mbok. Pokoke di target bojo iku penting wedok, nak salat madhep ngulon. Ya wis ngono. Iku mesti gak gampang kecewa. Lho, kula es kiai, bojo kula yo ning. Ya aku narjetno bojo wis pokoke urip, salat, seneng. Dadi ora usah bayangno teko lunga disambut, terus digodhogno banyu nggo teh, mbok disiramno ya. Demen kecewa, apa? Demen kecewa. Pokoke angger teko takoki, "Jek urip, Dek?" Jek. Alhamdulillah bojoku ijek. Misalnya kok minggat mulai, "Mas, aku mulai nang wong tuaku. Melok kowe ya melarat atau melok wong tuaku." Alhamdulillah Dek ge cerdas. Tahu sing pantes dieloki. Dan cara hukum melok wong fakir iku kebodohan. Melok wong tua sing sugih itu kepintaran. Tanggapi secara ilmiah. Kok ngergani wong lanang ujug-ujug mulai. Ndak, ini kamu punya istri yang menghormati ilmu. Di mana-mana melok wong fakir ora enak. Melok wong tua sing sugih iku enak. Berarti bojo pinter ta goblok? Pinter. Jadi sing syukur ya. Alhamdulillah Dek kok pinter. Kowe genane melok aku fakir 5 tahun aku ya jagal. Wong kok gobloke ngono. Jadi joko mulai iki. Lah, misalnya kayak dirafa. Wis Mas, tak rafakno Mas, aku pegat Mas ngene-ngene. Ya ngono, ngomong ngono. Nak pancen kowe entuk sing luwih apik timbang aku, ya piye meneh. Tapi iku kan barang sing ora mesti. Sing karuan mesti iku ya aku iku wis bojomu. Terangno. Mengejar barang ra mesti iku bahaya. Terangno. Tapi nak bojo jawab ngene, "Fakirmu wis mesti. Sugihmu ke depan ora mesti." Wah, nak adu al yakin la yuzalu bisyak. Baru saiki malah ngaji usul fikih. Ngaji kaidah fikih al yakin la yuzalu bisyak. Malah debat. Tapi intinya gini ya, dari mengerti seperti ini, kemungkinan para mufassir salah dalam mengartikan Quran itu kecil. Karena hadori Nabi di dalam untuk wahyu itu roh niteni. Mulane Aisyah radhiyallahu anha iku ngerti banget Nabi nantok wahyu. Kenapa tahu? Ketika ayat Baroah, terbebasnya beliau dari tuduhan apa? Zina dengan Sufyan ya, Sufyan al-Mu'attal itu. Itu Nabi itu fi yaumin syatin, di hari yang sangat dingin, musim dingin. Di Arab itu kalau musim dingin itu ada salju. Umumnya wong musim dingin kan mboten keringetan, Kang Ali. Umumnya wong musim dingin mboten apa? Keringetan karena musim dingin. Iku Nabi kalau saking untuk wahyu, saking paniknya, saking beratnya wahyu itu وإنه ليتفصد عرقا, kenangane Sayyidah Aisyah. Beliau itu bercucuran keringat padahal في يوم شاتٍ, di hari yang sangat dingin. Sehingga Aisyah tuh kaget, wah, berarti Nabi untuk wahyu. Ternyata wahyu itu adalah pembebasan Sayyidah apa? Aisyah dari segala tuduhan apa? Zina. Kayak apa ulama itu? Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu, ini ayat turun di musim dingin dan Nabi sampai keringetan begini, begini, begini. Jadi detail peristiwanya tentang hadisul ifki. Rawinya seorang Sayyidah Aisyah di rumah Abu Bakar, ditunggoni ibunya Umi Ruman. Itu detail. Kesalahan itu kecil sekali. Bayangkan kalau tafsir itu diomongkan orang sing pokoknya ono ayate, ayat piro ora roh. Bareng roh wis terjemahan. Sing nerjemah dhewe ra wong alim. Sing umate akeh ya wong bodoh kabeh anut. Terus otoritasnya itu di mana coba? Bayangkan ulama dulu wis alim, diuji oleh orang alim, di murid alim, dikontrol oleh orang alim. Imam Bukhari itu diakui orang alim setelah diuji 100 ulama ahli hadis. Itu lagi lolos. Saiki ora. Wong bodoh kabeh ngaji, iku wae niate ngaji mau golek barokah, ora golek paham. Mergo wis ngerti nek ora bakal paham. Dadi akhirnya ya realistis ae. Takoki kenapa ngaji untuk barokah. Semangkone kok nguri ora paham. Mau kenangane ngaji, ngajine rame, wis ngono tok. Mbak sapa mbah kok guri rapati krungu. Padahal umpama ngarep lah ya padha wae rapati paham. Dadi mulane nek rapati paham kok guri ben alasan nek ora paham. Tapi ngaji ilmu sama ulama dulu itu ora paham ora iso. Wong dites. Imam Syafi'i itu ngaji Imam Malik itu dites. Maca Muwatta dhisik, disinaoni sik lagi ngaji Imam Malik. Terus cek dites. Sofyan Ats-Tsauri nate ngetes Imam Syafi'i ngene. Cara kowe mesti gagal. Tes-tesane ngeten. Ada Sofyan Ats-Tsauri, ada Sofyan bin Uyainah. Ini ulama-ulama seniornya Imam Syafi'i. Ya Syafi'i, nanya lo ya jangkar karena lebih senior. ما معنى الحديث لا تحركوا الطير atau الطيرا لا تحركوا الطير من وكنتها. Sebagian riwayat من مكنتها. Manuk iku aja mbok obahno sangka kurungane. Ya, manuk itu jangan gerakkan. Jadi sangkar burung itu jangan kamu gerakkan saat ada burungnya. Tapi posisi pintu terbuka. Karena Imam Syafi'i itu orang alim. Dites, oh, maknanya begini. Orang Arab itu kalau mau pergi itu tayamun maupun tasaum. Jadi kalau burung di obahno kurungannya kok terbang ke kanan, maka perginya mubarok, baik. Tapi kalau digerakkan burungnya terbang ke kiri, maka pergi ini buruk. Nabi melarang itu. Nabi melarang umat Islam punya penyakit tatoyur. Tatoyur itu apa? Menggantungkan nasib dengan طيرٌ, burung. Makanya di surat Yasin apa? إنما طائركم معكم. Jadi apa? Paham lagi ya? Jadi orang Arab itu apa? Cara Jawa itu apa? Adu nasib, mengundi nasib. Kalau orang Arab pakainya apa? Burung. Nah, Jawa kan cecek. Misalnya cecek ceblok. Wah, alamat elek, ra sido lunga. Padahal sing mesti kan ceceke ra ati-ati, iku sing mesti nganti. Tapi wong Jawa nafsire kan cecek ceblok, iku berarti celaka ya. Sing celaka ceceke ta wong sing ngape lunga? Tapi cara Jawa ora ya. Ngape lunga nek ana cecek ceblok gak sido, jare alamat apes. Padahal cecek tiba sing mesti kan siji gak hati-hati. Nomor loro iso wae dekne latihan jumping. Aneh, latihan uji apa? Uji nyali. Nah, itu Imam Syafi'i itu paham betul. عادة العرب itu kalau mau pergi itu menggerakkan sangkar burung yang ada burungnya, kemudian kalau terbang kanan alamat baik, kalau kiri alamat buruk. Lah, Rasulullah itu melarang itu. Makanya terus ngendikan لا تحركوا الطير من مكنتها. Akhirnya terus kata Sufyan bin Uyainah, "يا أبا عبد الله، قد آن لك أن تفتي." Kamu sekarang berhak fatwa karena sudah alim. Cara sing ditakoki kowe, aja geman ya manuk mbok obah-obahno. Kurang penggawean tas pundi? Karena uteke wis ora sambung. Ya cung, aja geman manuk ning kurungan mbok obah-obahno. Mesti jawab sampean, lah kurang penggawean tapi kok manuk apa? Tapi Imam Syafi'i tahu betul maknanya adalah apa? Rasulullah tidak ingin orang menggantungkan nasib dengan pergerakan burung. Dan itu adatnya orang Arab dulu-dulu. Makanya no إنا تطيرنا. Jadi تطير itu maknanya apa? Menggantungkan nasib dengan melihat arah terbangnya apa? Burung. Mulane diarani طائر. طائر itu dari kata طير, apa? Burung yang terbang. Pun kalau terus nanya. Jadi kalau sampean tanya kenapa ini dipelajari حضري, سفري، ليلي، نهاري، صيفي، شتائي dengan otoritas seperti itu, maka kemungkinan ulama salah itu kecil karena detail. Jadi misalnya gini, Rasulullah itu suka dahar daging misalnya. Ya sudah, kita tafsirkan hanya ada momen di mana Rasulullah itu suka dahar daging. Rasulullah itu sering lapar, ya maksudnya ada momen yang Nabi itu milih lapar. Rasulullah itu suka dahar, ya ada momen yang Nabi itu suka dahar. Tanpa itu nanti makna hadis itu kacau semua. Apa? Kacau semua. Karena makna hadis itu otoritasnya itu terserah kita. Maksudnya terserah kita gimana? Misalnya begini. Awas rungokno, awas sekali salah setengah kafir. Maksudnya kafir swasta, bukan kafir tenan. Enggak, coba misalnya begini, enggak, ini saya bedai. Wes akan ngalilah wis lah hamdanillah. اتقوا الله. Kena maknani coba, enggak, jawab saja. اتقوا wedya sira kabeh. Takutlah sama Allah. Dengan cara apa coba? Wah, aku mbek Allah wedi terus kabeh melayu menghindari Allah. Tapi lafaz yang sama dipakai اتقوا النساء, takutlah sama perempuan. Sama istri serius, wis takut ora usah dikongkon, wis takut. Ada lagi misalnya, nyuwun sewu, اتقوا الحية, kamu takutlah ular. اتقوا الفقر, takutlah sama kefakiran. Sama-sama kalimatnya takut, tapi tetap proporsional sesuai makna yang terkait. اتقوا الله أي بالطاعة. Takwalah Allah dengan melakukan taat. Justru takwa kepada Allah itu kita harus menuju Allah. Ya, saya ulang lagi ya. Takwa kepada Allah itu justru harus menuju Allah. Sehingga monggo monggo mriki. تفضل تفضل mriki. Mboten niki niki sami. Ini saudara antum ini. Ya, saya ulang lagi ya. Lafaz itu akan proporsional sesuai konteksnya. Dan ini para pendengar harus tahu. Misalnya saya ulang lagi ya. اتقوا الله, takutlah kepada Allah. Apa artinya kita menghindari Allah? Kalau kamu takut ular, takut perempuan cantik, kena fitnahnya harus menghindar. Kalau takut Allah, kalau menghindar kan malah salah. Makanya di Quran ada ayat gimana? وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Ada tiga sahabat yang melakukan kesalahan, yaitu تخلف عن الجهاد. Beliau terlambat mengikuti perang Tabuk. Singkat cerita dineng Kanjeng Nabi sampai 50 hari. Semua sahabat diperintahkan Nabi jangan omongi dia. هجران dineng. Sehingga ketika dineng itu, wes mereka sudah selesai hidupnya. Ini disebut وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وظنوا, saat terusnya itu sampai وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. Ketika dineng Nabi, dineng sahabat, wah, entek uripku. Bareng ngrasa entek uripe, terus beliau iktikaf di masjid, bahkan menyancangkan diri, apa, mengikatkan diri di apa? Tiang apa? Masjid, dan dia berjanji semua hartanya diamalkan, semua hidupnya diibadahkan. Dan dia mengira sudahlah, saya tidak bisa lari dari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi unik kan, takut Allah itu artinya apa? Justru harus mendekat. Kamu takut kiai, semua kiai kita hormati. Kita hormat sama Mbah Arwani, Mbah Mun, hormat sama Mbah Hasyim Asy'ari. Tapi hormat kita, takut kita malah kalau ada kiai ngaji kita mendekat. Tapi kalau takut ular kubra, harus lari. Nah, sama-sama kalimatnya takut. Nah, bayangkan kalau makna di Quran seperti ini tidak oleh ahlinya, betapa salahnya. Sama-sama kalimatnya takut. Nah, tapi dengan banyak pengetahuan yang مسلسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, kita tahu proporsi اتقوا النساء kayak apa, اتقوا الله kayak apa, اتقوا الحية kayak apa. Cinta juga gitu, cinta kepada Allah kayak apa, cinta kepada Rasul kayak apa, cinta kepada perempuan kayak apa, cinta pada teman kayak apa. Semuanya redaksinya juga حب, mahabbah. Tapi orang akan proporsional. Makanya ulama itu kalau ngendikan lafaz yang sama itu ditafsiri beda-beda. Misalnya gini, yang paling terkenal. Nak kira tau krungu ya kebangetan. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Was-salat minallah ar-rahmah wa minal malaikah istighfar wa minal adami tadarruun wa du'aun. Coba, Allah itu kan di atas Rasulullah Muhammad. Apapun hebatnya Kanjeng Nabi kan di bawah Allah. Berarti Allah di atas Kanjeng Nabi. Maka ketika ada ayat gini, Innallaha, sak temene Allah Ta'ala, yusolli misalnya. Maca solawat sapa Allah. Mosok macane solawat Allah muni ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, Allah dhewe kok muni Allahumma, terus piye kan gitu. Paham nggih? Tentu redaksine Allah ya usolli ala Muhammad. Saya menambahkan rahmat kepada, ya langsung jadi usolli ala Muhammad azidu alaihi rahmatan. Saya menambahkan dia, tak kasih rahmat. Wa minal malaikati istighfarun. Ketika seorang malaikat disebut membaca sholawat kepada Nabi, artinya malaikat memohon kepada Allah supaya menambahkan sholawat atau istighfar. Lah, kita ini kan wong sombong. Kita semua ini nak wong sombong, nak dongakno Kanjeng Nabi, wong kowe dhewe nasib ora jelas kok dongakno wong sing jelas. Ya demen diguyu malaikat. Ya Allah, tolong ya Rasulullah itu jenengan sakit ini, nak ora bahaya kafir bocah. Maka ketika kita baca sholawat kepada Nabi, itu bentuk tadarruk kita, bentuk DPDP kita. Ya Allah, jasanya Nabi yang begitu banyak, saya tidak mungkin membalasnya. Sehingga urusan balas membalas budinya saya pasrahkan jenengan. Sehingga sholawat dari kita itu pengganti doa jazallahu anna Muhammadan bima huwa ahlu. Balaslah ya Allah Rasulullah Muhammad dengan status yang beliau miliki. Karena kita ini utang jasa tapi tidak berkutik mau balas pakai apa. Sehingga sama-sama sholat. Minallah maknanya pemberian, dari malaikat.